dadi tulungi. Ken, disusul Pak Soleh lho, Ken. Lah wong ngorok to, Pak. Diombeni. Mie ya, mie pemie Golek coklat. panggah ngorok digrujuk bathuke sithik ngono ya. Oke, wae enggak apa-apa ya, Pak ya. Ora apa-apa. Nduk, Ken. Yo, tangi. Dilapi banyu sik no, matane ben melek. Angel men lho seratenane. Oh, sing rada akeh. Alise barang dodok digosok. Penak turu kan? Heh? Penak turu jeneng Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Alhamdulillah Bik. Hah? Alhamdulillah Bik. Ya. Apa wi? Panjenengan mau pripin? Lah ya pripun kabare? Alhamdulillah saya Bapak pangestune. Perjalanan sangka Saking Solo teng Boyolali terus ndak mampir teng rumah. Blitar. Mboten wonten seminggu. Wah, Dereng wangsul. kejar karir. Nggih. Ki ditimbali karo panitia bersih desa Nggih. pengetan 10 November ing Desa Jeblok ngaturno Pambagyarjo mligi Bapa Kades uga Muspika Kecamatan Talun. Coba keluwesanmu ketokno no, coba no. Oh nggih niki acarane napa? Bersih desa Bersih desa napa niki? Jeblok. Jeblok Blitar nggih. Ya. Injih kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged kepanggih kalian warga masyarakat desa Jeblok. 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 Heeh. Nggih Blitar dan sekitarnya saya mengucapkan terima kasih banyak matur sembah nuwun sanget amargi sampun hadir dalam acara hari ini dan mau memeriahkan bersama-sama kagem warga desa Jeblok ugi Blitar sekitarnya mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng khususipun Bapak Kades. Bapak Kades. Heeh. Bapak sinten? Hah, yo kok dhewe nang diundang ora Bapak ngerti. sinten namine? Bapak Kades. Mriki Bapak. Injih. Wah. Asenim. Asiki. Lurahe sik enom, bintang taune sik enom mbuh lho iki engko. Lah tapi kan bapake kan pun gadah napa? Gadah garwa sampun, Pak. Dereng. Lek takon iku bingung nyauri, Bu. Dereng ngoten, Mbak. Sampun tuwa masa dereng? Dereng ta, Pak? Dalam Dereng. masih DPO, DPO ini apa? daftar pencarian orang. Tapi ini DPI. Jadi baluran jeblok DPI iki dalam apa? pencarian orang atau target. Tapi ini DPI, Ki Dalang. DPI DPI. napa? Daftar pencarian istri. Wah, nggih. Wah, ya ampun Lah aku semoga pilih O, Mbah. cepet. Pilih O. Lah ngapa? Daftar pencarian orang. Lah iya apa? Oh, soalnya wis duwe istri, terus arep tambah neh. Ya ngono kuwi sisi buruknya dalangi ngono kuwi. Tenan. Sik to, aku ki lho sik arep ngomong. Makane dalang minto ki mesti sindene ayu-ayu ya nggerai ge cuci matane dhewe. Ya toh? Ya ora cuci matane dhewe. Lah pripun? Ya mangke arep cuci matamu. Lah nyapa wong kula nyuci mata lek yogane ayo yo. Yogane. Ya yoga ku ya nom-nom lho coba. Oh ya nom-nom ya. Coba sing gampang doan sing nom, sing gampang. Sing ganteng sing Sing endi gampang, ya? sing gampang. Bapak Radi mriki, Pak. Sing ganteng ki sing endi ya, Pak? Aku milih sing gampang wae ya. Lah kok Kadung lek kudu ding aku dhewe lho ki, Mang. Mboten, Bapak niki Sange pedene. sampun gadah garwa napa dereng? Saestu. Lah niku dereng. Oh, dereng. Endi? ngene, Nduk. Sangkik suwi gak taruh wong ayu. Sambutan sampai emang ambyar lali apa sampai tak omongne.
Sampai bingung apa amane bingung. Lah nggih saking Mergo lali ayu-ayune sindene iki to, Pak. Sinden-sinden iki mau Pak. lali. Bapak lek kan milih sindene niki sing pundi, Pak? Enggak milih Rita. Betul, rasa milih. Wis milih sindian iki ngloro ati, Mbah. Ora Jawab dengan mesti. tegas enggak milih Dari Rita. sapa? Ngalah iso ngloro ati kuwi. Mboten, Pak. Wadung diragati werna-werna dadane golek liyane. Jo nek wi lek sinden ndi ngono. Nah aku beda. Ragat-ragat dhewe. Nah, kuwi. Bojoku sok takon nganu, Pak. Takon angon apa pitik, kula sing kerja. Terus Ya penak to, Pak. Mengke lek gadah anak kula titipne panti asuhan. anak-anakmu apa anak pitik? Anak kula. Iki Bapak Lurah paling asma sinten, Bapak? Keparingan asma tepangaken Arba Hidayatullah. Wah, kuwi lho, asmane medeni lho. Kuwi Arba. lurah utawa kadhe nek jenenge Arba Hidayatullah. Kuwi mesti liyane bojone wis ra gelem kuwi. Ora gelem nyawang wong liya mulane arep nyambut roh wong ayu grogi. Ora Mergo gelem apa? nyawang wong liya tapi lek nyawang aku men dikedepi terus. Mbak pripun, Pak? Heh? Wis terusno iki. Bapak Arba, Nggih. panggilannya Bapak sinten? Pun sakmonggo Arba pareng Hidayat pareng. Arba, nggih. Tullah nggih pareng. Nggih, Bapak Arba. Tullah. Lah aku Nggih. pilih dipanggil Tullah, Mbah. Bapak Tuloh. Ah, Nggih dalang ngapunten. Dawe Yai Haji Hawin Mu'alif asma pinaringan Jopo. Nah, asma Kinarya Japa. Nggih, Leres. niku leres. Arba niku kan sekawan krana kula anak yang keempat. Nggih. Hidayah niku insyaallah petunjuk dawe Yai. Betul, nggih. Nah, Hidayatullah berarti insyaallah 4 petunjuk Allah. Mugi-mugi kula paringono hidayah sak teruse mawon. Amin. Mugi-mugi kula paringono hidayah selalu ngoten lho. Nggih, Dalang. nggih. Tadi cedak kula rangkul mawon, Pak. Kersane Redek mboten. langsung kutus-kutus ning keringete. Ayo, Pak. Malih. Mulih kudu jungkir walik engko. Mengke di video nggih, Bapak. Kirime kula. Wah, lah kuwi. Injen, niki badhe ngaturaken napa? Nyanyi, napa joget, napa nitip lagu, nyangoni? Diaturne, Nduk, Ken, hukum panggung iki diaturke. Hukum panggung, Bapak. Ngono ku lek kan barang-barang sewaget. Wah, Setunggal nyanyi tok sing mboten saged. Berarti- Ngapusi niku lho kula nggih saged sakjane. Nah mungkin nyanyi mboten saged ngapunten. Nyanyi mboten saged. Mungkin duet kalih kula mboten napa-napa. Lek duet mengki tak serahne Pak Carik mawon. Napa Pak Bayan ngoten lho nggih. Lek kan duet wakil mawon niki. Kok Berarti mboten lek duet mboten saged, duit iso. Lah, ngoten lho, Pak. Malah penak duite, Pak. Nggih mengki lek duet mbuh bicarane lek golek niki Pak Dalang. Ditransfer Nggih, saged nggih. to, Pak. Oh ngoten. Qris. Bisa. Hmm. Tapi niku termasuk boros kok sampai transfer niku jane. Mboten napa, Pak? Rada hemat kedik ngoten lho. Nah, prinsip ekonomi digunakke. Lah kok saged boros? Lah ikhlas napa mboten lho, Pak? Lek mboten ikhlas mboten napa-napa, Oh, mboten usah. wonten. Pun mboten usah, Pak. Pun jenengan monggo mriko mawon. Ngadon diceluk. Mboten, Pak. Lek tunai mengki duka pripun nek golek pacarik mengki. Oh, tunai nggih. Ibu Pak Kades. Bendahara ada lho, Pak. Ibu Bendahara. Wis disiapne. Sampun nggih, Bu? Sampun. Sakjane nggih Bu Bendara tapi kalau nggih izin sing ngomong. Malah sing damel paten Pak Carik mawon sementara. Iki tembange apa, Nduk? Diaturke karo Bapak Kades go warga masyarakat Jeblok. Inggih. Rantamno dangdut sik. Ikan dalam kolam. Seneng napa mboten? Nggih. Pripun, Pak Kades? Ikan dalam kolam? Pun kula tak marmut enak iwake. Nggih. Manut enak uripe. Wah. Pen awake ding. Tak manut mawon monggo. Nggih, ya Nduk aturno Nggih. tembang ikan dalam kolam. Pak mengke pargos kalih kula nggih. Wah, lha iki. Tak warai pragos. Contohnya. Thank you terus piye ngotengkiku. Ngik. Mengke Bapak Sik, kan Nduk, diobati Ken. kene nih, Pak. Ndak kurang dingkluk ngono iki coba. Sithik Nih? dingkluk sithik.
Ngene. Coba Jal. Enggak bahaya ta. Oh, jenengan nyawang bokongku seneng to, Pak? Ya, tak. Kudu anjlok kok panggung ngene. ondel-ondel. Sik. Ha kok emoh, Idam Sari mau njaluk apa? Idam Sari mau
Oh, njaluk Pak D. Kudung. Sopo Hani maju. Yo Han yo. Ayo. Ayo Han. Yo iki kancane ketemu kancane. Salaman. Iya. Niki pocong niki Pak. Sing ngerti awakmu lho Han iki. Nggih. Sugeng dalu anu Mbah. Apa bisu to iki mbiyen?
Lah iki sing manjing sing aslup iki ketok yo pocong bisu iki. Lah pocong bisu. Pak Dalang. Dalem. Lek pacong sing jenis niki bendino tak akan metu Pak Dalang ning jeblok. Wake sing ngarep-ngarep wargaku malahan. Lambe kene gak muni sano lambe liyane muni. Lambene niki kan iki lho. Selamat malam. Assalamualaikum. Wilujeng dalu, Mbah. Napa? Oh, bisu. Lah terus piye iki? Nganggo bahasa isyarat. Oh, bahasa isyarat. Oh. Apa njaluk ngombe? Njaluk ngene. Lah wong merem to, Pak? Merem mripate ning batine roh. Oh, ngono. Jale tak olehne. Apa? Mi lap. Apa? Maem. Mik. Oh, mik. Loh, mi. Paling njaluk gedang kluthuk kok, Mbak. Oh, nyanyi nih. Oh, sing nyanyi aku. Lagune Weh. apa? Lagune apa? Oh, dikendangi, Mas. Oh, dadi. Heeh. Wah, kok yo ngerti. Oh, piye, Mbah? Oh, arepe mulih ya, ditabuhi arep mulih, Mas. Wow. Sama tabuhi arep mulih. Esek to. Lek arepe mulih tak foto sik karo perangkatku karo. Mboten, sing ngaslupi ajeng mulih ngoten niki. Oh, wah. Bayare larang-larang wis mulih batinku. Perangkatku urung sedo foto masalah iki, Mang. Nggih, anu Mas pamit mulih. Heeh, lagune pamit mulih. Dhek ben mulih. Wah, kaget tak kadung meh mulih. Apa? Monggo Bapak Ibu perangkat. Kene lungguh karo Pak Lumpuh kene. neng belakang Lungguh karo Pak panggung. kene. Ha, lungguh. Tajak foto karo artis. Monggo Bapak Ibu perangkat teman-teman. Lila nono pamitmu
Tulungono, Nduk. Tulungono. Arep tak tulung kok wedi dhewe to aku, Pak Dalang. Nah, Deni ditulungi. Ken, disusul Pak Soleh lo Ken. Loh. Lah wong ngorok to Pak. Diombeni. Mie ya, mie pemie Golek coklat. panggah ngorok digrujuk bathuke sithik ngono ya. Oke, wae enggak apa-apa ya Pak ya. Ora apa-apa. Nduk, Ken. Yo, tangi. Dilapi banyu sik no, matane ben melek. Angel men lho seratenane. Oh, sing rada akeh. Alise barang dodok digosok. Penak turu kan. Heh? Penak turu jenenge sih Pak. Lah, nyambut gawe ya. Lho? Lah kok sanggule terus digelok piye iki? Lah ya masa kok isis bae. Wah, dadi sirah iki lek ora sanggulan ya isis. Pun Pak, Heh? kok renek sangune? Toh, foto sik arep perangkatku dilu teh. Telung lagu Nyuwun gungan panjenengane Mbak Luki, panjenengane Mbak Punjung kalian Mbak Lilis. Telu. Podang kuning nganggo bawa komplit, mengko digarap nganggo akustikan bablas. Terus binarung karo gamelan, jaranan, tayupan, kosidahan, dangdutan. Wis komplit cekake. Ya ngadeg ana kaya ngapa? Kula kinten nek kan bablas balik. Pak enak aman. Ora apa-apa mulai. Lagi lah wis mulai lo bibit. Mudah nih. Tak kira bablas. Nadyan wujud temong peksi. Ya coba kalau ki dhisik pengarep. Nadyan wujud. Bunjung bulis karo buluk. Kok buluk to Pak? Haluki. Ya celuk buki wis, buki. Malah buki. Elek kabeh, buluk ya elek, buki ya elek. Sing penting atine Pak. Atine ngopo? Nyapa to Percaya padha aku. demo ki Lagi nyapa? resik sedhela sing penting atine, Pak. Wong iki lek rong kenek coba ya kaya ngono kuwi. Mas Devi ora terima. Ditanono lek wis kenek coba ngono kok. Wong iki mbok kaya aku. Nyapa we? Ya ra gini-gini. Lekasnya terus hilang. Bagaimana? Nadyan wujud. Ayo wong iki ndek pesemon dhewe-dhewe ya. Peksi. Monggo Mbak Yu. Le nyuwara ki nganggo swara irung kok. Gawe taline Cobi jenengan warai Pak, pripun? gawe talining pranta aja dibindeng-bindengke nano Halo Usmane Stormra
Lho kineh coba. Angger swara dhuwur coba. Wis suwenggo Nah, dilosne. Wes suwe nggonku ngeloni. Aja omongke bagiamu lho. Lilis golek Si podang Iki. aja. senengane ya ngono ki jlingkrak jlingkrik jlingkrak jlingkrik. Jenengan Ben senani ra Pak. bacek kok. Jenengan senani cengkoke salah nih mau. Piye? Coba baleni. Balenono. Aku rapati respon. Oh, Tang. Golek Si podang jenang. Ora ngono. Mau ora ngono. ya ning wis sampe bisa ngoreksi diri. Aku iki selalu Aku selalu elek. teliti. Nang moto sikile dadi moto. Makane wis duwe hati-hati karo aku. Kowe piye aku ya roh. Ya ora. Yo. Kowe lekas arep jangkah lho aku ngerti. Asline yo sangke kepone kuwi. Terus mau seneni. Ora kepo. Terlalu Terus, terlihat. terus, udur, terus. Terus. Mboten Pak. Kunjung lho Pak, oh alep lekas nakal. Diseneni Lilis Pak, mboten mboten Terus, sios. terus. Wong ki mbok kaya aku lurus. Terus. Cincing, cincing. Lilis niku lho Pak mesti ikut campur permasalahanku lho Pak. Ini kan demi kebaikanmu. Alah Pak Dine wis cemburu arek aku. Patine cemburu ora payu. Lek aku tak delikne lulu ora barbar. Ebo bunga. Hing atiku nyanding bisa dadi Tombo. Ya, kayak ngapa? Dadekke Mas. Esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing kasayang mobang-mobang pikiran konku goleki ora krasa
Podang kuning gong, podang kuning. Ya. Pundhutane sing sore mau urung diaturke sokeh. Sing kudu jumeneng Mbak Putri karo Mbak Hani. Uga karo Mbak Tika sing ana tengah. Ya. Coba disepoti sik, Mas. Piyayi telu ben jumeneng coba kaya apa sepote yuk dados. Mbak Putri, Mbak Ani, Mbak Tika ki kaya sing do monitro jarak jauh. Sangka Jeddah Mbak Maya Lupukan sing sangka Jogja. Sing sangka Boyolali Wonogiri, uga sing sangka Kebumen kabeh do nyimak Sekar Gadung. Nah, iki pundhutane aturna ana pundhutan tembange Napa Gugot Asmara wis Lintang Asmara. Iki sing di Lintang Asmara iki. Karo Lintang Panjerhina. Wih, jan wis werna-werna. Coba iki uga ana pundhutan saka Mas Joko Sumbragung Reja Tangan uga Pak Tato bakule ayam goreng. Sing ana ngarepe rumah makan dados nyuwun tembang liwung kakintunaken sedaya warga masyarakat ingkang wonten ing Jeblok Talun Blitar. Liwunge diaturke Cahayu. Yo, kaya ngapa? Mas Agus, yuk dados. Aja dikulinakne musik iki nganggo dung dung dang dang da dung dang dang da. Lek sepi sok kelakon ning turut banjo lah awakmu nggo kotak karo sing senar kok karat ya. Aja dikulinakne ngono ya. Iku sebagai variasi ngoten lho, Pak. Oh. Ning kuwi padha karo anu lho. Napa? Padha karo donga lho kuwi anggitmu. Lek kowe mangka dung dang dang da dung dang dang da kacak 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 kacak. Yo lanjut sak pupuh bablas ning Taman Juruk. Ya. Sabda pandit ngrungokke Taman Juruk ki aku kelingan jaman adimu aku ki urung patek akur. Urung akur le omah-omah. Aku ki gelem ning bojoku ki lek angel. Terus ya saking jibekku ki aku nyang wong sepuh golek banyu. Terus
Njur diwenehi banyu kon ngombekke karo bojoku, jarene liya dina engko mesti luluh njur tresna karo aku. Lah ndelalah truk. Banyu tak wadahi gelas. Njur tak cepakke neng meja cilik ngarep kamar. Bojoku ki sik rongane tak besangke ngono. Lah kok sing ngombe ki malah mara tuwa. Ha terus bojoku ki ora ngapa-ngapa mara tuaku malah kedanan karo aku. Wah, jan wis. Sak teruse ya tak tutukne, Truk. Oh, wong edan ngono. Mula aku anggere nek taman juruk ki njur kelingan kaya ngono kuwi. Wong ki pasrah sumindhe karo kersaning Gusti. Sakabehing lelakon wit saka omah-omah nganti temata ki mujudake proses. Dadi lek anak coba kaya ngono kuwi aja dianggep kuwi mujudake panggoda, ning kuwi coba. Angger awakmu traten, insyaallah Gusti Allah bakal ngijabahi apa sing dadi penjalukmu. Mulane to wong ki diukur, lek arep golek katresnan, tresnani nyang wong wadon ki diukur. Sadurunge mlangkah ki ngilo dhisik aku kira-kira nggayuh kae ki gaduk apa ora, nyembadani apa ora, kayaku nyukupi apa ora. Lek kowe mung gabyek mergo nuruti karep, mengko karep ki ora cocok karo kanyatane. Karepmu golek wong ayu, golek wong sugih. Ayo coba. Bareng wis entuk wong ayu tenan, ditresnani wong ayu tenan, muncul tembang paijo. Apa ora malah ngloro ati? Kayamu mengko sedina mung 75 dadi kuli bangunan. Bojomu penjaluke skincare, perawatan kulit. Piye amrih kulit ireng dadi putih, disuntik. Lho. Mula bener ki tak pikir-pikir iki ya yoga kuwi, cerdas. Krana rumangsa lan ngrumangsani saben bengi tanggapan. Ha lek bojone ayu mongko ditinggal tanggapan ora tau diulihi. Saya peniti, apa ora nyepaki tanggane. Ya, kaya ngapa diselingi gamelan sing penak. Kagem para sepuh iki mau sing ngersake Joko Mlarat ya diaturke. Ning sadurunge nyuwun kaya ngapa Mbak Pipit ben ular kambang coba sak rambahan wae nggih nyeger ati. Ya, coba. Ngonjur Mbak Kori nyuwun gathik glinding ya kena. Mari kangen ya apik. Iya, apik neh jujur bau. Dengkulmu kuwi gending petalon kok ya. Ya, katur para sepuh ingkang kepareng nderek wungon. Muga kana kanggo nginggar-nginggar ati. Nika nggih katur kagem Mas Edi Kecis. Mas Edi Kecis, Mas Andri Nduwet ugi katur. Wakapolsek Ringin Rejo, Mas Jumadi Ragil, ingkang selalu monitor saking dalam wilujeng enjing mungkin dadosaken syukur neng panggalih.
yo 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 ye yo kambang padha senggak dhewe-dhewe. Bablas Joko Mlarat. Yo, sapa salah siji loro? Ngadeg Mbak Kori. Bang
nganggo tembang kur iramane rancak utawa mares nandur ngunduh kaya ngapa? Yo langsung dados. Kasusilan nandur yen utang ngombe wetan ayo kadang esok-esok wetan ayo kadang esok-esok